ana padha ngorek awake dhewe ditapi padha tek tok. Ayo maju. Iki tuan rumah harus sebagai kepala di ini kok. Pada krono, ayo krono kok. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekas. Karo jalan begal. Delokna awakmu. Alah. Bentuk penjilaan kok kaya ngono to, Kang? Alah, dok kene do bluro ya. Masamu iki double ping 3. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga sing waktu nang salam iki utawa sing nyauri salam iki tak dongakno muga-muga panjang umur kabeh. Tetep imane kabeh. Ora rezekine kabeh. Utange lunas. Lah sing ora jalan salam. Yo ora iso bandar. Ayo Kang, iki awake dhewe ya suka pare suka ya hibur masyarakat dusun mojo kene karo sampean iki ya ndongake karo sing arep ngobati. Sesuk iki bakal iki harine wong aku yo urung dikandani nekake sanak sedulur saka aduh ya muga-muga diwehi kesehatan, panjang umur, selamat. Wah, daya sakit. Karo dongake kan sing digawe karo sing disunatke kuwi dongane kowe aku tak adegan. Ya muga-muga anak sing disunati muga ya diparingano. Inggal sareng. Iya. Mari muga-muga anggene sekolah, muga-muga pinter. Dadi bocah sing saleh, migunani nusara bangsa, junjung dhuwur mendung jeru. Neno Kang. Rabar kitanan kuwi muga-muga insyaallah ngibadahe dilangsungke salat 5 wektu aja nganti kendor. Ora niru kowe kuwi kan dikon salat kok bolong terus beda karo aku blas. Aku ya padha kan. Aku lho iki dikon bojoku Pak padha lho do alal bialal nanggone dulur karo tanggamu ngopo aku ora poso. Iki padha wae cek sawal. Ya kowe ta sing poso aku gak poso kok. Oke, ngono. Anu njalukno lapor. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Aja mung saiki tok ya tekan besok. Ayo. Silak do ngarep-ngarep iki karo ana Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin sedaya masyarakat ndi. Iya mojo. Kowe iki telatah kene kowe iki sing ngapal aku urung ngapal kok. Nah, Sing di omah kuwi sapa? Lho, redong-redong kok etan. ora genah. La ilaha illallah. Ora genah sing Kae lho, pojokan kae lho lor etan. Kae iki ana sengkala sikirke sik kae iki, kae setan-setan demit kondom jebol. Iya kok kadang cepet aku di. Nggih. Setan-setan demit wonten ing mojo mriki. Jebul ora sak basa. Basa. Iya, basa. Basa mau. Tantang. Yo, rene. Jebol rene. Iya. Lho kan aku nantang kowe. Ayo. Ayo, jebol rene. Ngene. Sapa? Bapak sapa? Mbok, aku ndak genah karo. Bapak kasih sapa? Ora genah. Ngene Bapak kasih kaseno. Yen kowe ape bongkas karyo, ana ing trasan pojok kene. Aja ganggu sing duwe gawe yo. Sing duwe gawe sesuk iki bakal nekake sanak sedulur saka adoh, saka cedhak. Aja mbok ganggu, aja mbok jagal. Rak wani aku sing dadi bapalanmu. Lah koyo buta. Bage. Oh, demete diangi. Ora iki bage metu. Cel. Brilo, tak adepi kowe. Edan. Alah ingone-ingone bakal jika sedek mungkin. Apa ora ana sing gedhe lah.
joget. Wah, yang penting kan tahu maju mau mundur kan. Wah. Ayo. Wah, las. Wah, mundur wae kan. Mundur wae kan. Ayo. Hey, dasar aja. Kok gede banget si Raya. Oh, legok kok lor ikan. Wah, yo, jebule kok urut aku ya. Wis dumugi sono. Tuwa ikut berat panguasane Gusti tengok boso. Nek ana rusuh jalan takut dhewe. Wah. Saya ada orang. Wah. Ini saus utau diki. Aku kalau udah nanti boleh antar orang. Semua proses langsung gimana? Sendang kaki panturan panturan sakit sendang. Oh, sang panugarane. Ali sanggundel lawan daratan. Metro mencorong merkan oh sumuruping sang Bathara Surya. Tunggu mengosak dulu kali. Oh, Surya pinangka saking sang Singawaro. Nanti semua tekan seperti solar seto. Kami nangko awal dan mereka ya. Oh, sang Singawaro